Mama Jambrut nggih saking Kali BB sesarengan tari gandrung Mbak Sumigati nggih kalian bantengan saking keluarga besar Yok Setiakawan nggih ngetutno umume nggih Mama happy so happy yo. Ya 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 oh ya tak hintang aduh tak hintang aduh oh ya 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 ye ye ya la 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 e o e e o e e o e do yo e o o e e o o e e o o e do e do ya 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 yo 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 kasih goyangan horeng mama e a e o e a e e a e o e a e e a e o e a yo ya la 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 satu kali lagi mama e a e o e a e a e o e a e a e o e a yo lo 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 no ya la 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 happy so happy nggih sesarengan para wadyabala nggih wonten bantengane tiga cacahe nggih wonten artise nggih menika Mbak Sumiati asli saka Kali BB lan Mama Jambrut nggih lan nggih tari gandrung wonten tari gandrunge le mboten enten tari gandrunge wonten Mbak Ega Sumiatun nggih. Coba maju ke depan nggih. Mama Jambrut kalian Mbak Sumiati asli Kali BB seserangan gandrunge maju ke depan coba dikei goyangan titi ayo. E o e e o e e o e e o e yang ngono sing semangat nyambut gawe nggih nggih bantengan nggih monggo putra putrinipun Bapak Angga Putra nggih sesarengan Angga Putra monggo putrini panjenengan ditumpakno bantengan nggih kalian disukani gending mama niki wonten pamundutan nggih gending saking tuan rumah niku wau gendinge penak mama impen-impenen dibro tetos i
cho cho i hop yo ya yo ya yo Impen-impenen nggih menika gending pamundutan saking keluarga besar Bapak tuan rumah nggih menika Bapak Angga Putra. Nggih menika gending ingkang angka telahir teng wontene, tapi saderengipun gending telahir nggih coba takokno nang putrine niku koyok seneng nemen yang bantengan. Jajal takokno njaluk gending malih napa boten? Ayo, kurang ya? Nggih, tumpakno maning. Nggih. Nggih, disukani gending. Nggih pamundutan niki kata Mas Arif, nggih. Niki gendinge pamundutan saking Bapak tuan rumah Talining Asmara. Saged. Nggih, genduk Cesya.
talining asmara. Lek asmara ngoten saged nggih. Lungiting asmara. Hop sik. Napa, Nduk? Hah? Santri pekok. Oh iya, Nduk. Dados. Yang panjene sing nanggap. Zo. Ci. Yo. Kik. Jo. He. Jo. Ditumpakno ke materi. Santri lulusan pondok isih perawan dorong tahu ketemu tak rewangi sarungan gawe sapa iya awas melorot ngepet orang ngerokok baca sopan ben kaya kang pondok lulusan pondok matalan suweng kula nyapa iya jare bapake aku kaya Santri Bangka. Ya la la. Ya la la. Ya kok lambang kadang lurus kadang dengan pen aku pengen oleh tahu aku oleh tadi pengen tobat oleh bojo sing yo lambang kadang lurus kadang dengan pen aku pengen oleh Santri lulusan pondok isih perawan dorong tahu ketemu sarungan gawe sapa iya assalamualaikum lakokno bapak mikero yo Santri Beko nggih pamundutan saking genduk-genduke putrinipun Bapak Angga Putra nggih menika gending telahir teng wontene tari bantengan nggih ayo Le kalian Mama Jambrute kalian gandrunge bali-bali nang panggonane tak jalukno gending Medoroan bar Jabar Madura yo
Ayo, ayo, ayo. Ayo belum? Oh. Joget, ayo, awan, ayo. Woi. Ayo, wes kari siji. Ayo Mas Hendra, aduh. Nyambut gawe mulai mang penak aku lungguh tok sampai kemeng. Wis Pak Jak iki kok nemu ae. Artise model apa jenenge iki rek? Kupu-kupu malam. Kupu-kupu malam. Yo, kupu-kupu malam. Apa Salim Kancil? Sik. Aduh anak. Mulai kapan arek-arek iki rek pedot. Yo. Oh wis lah, sik. Aku tak kenalno nggih. Dumateng para bapak-bapak lan ibu-ibu, terutama adik-adike iki. Genduk. Aduh, seneng ya, Nduk. Iki Reok Setia Kawan nekakno artis-artis metune rada bengi. Kupu-kupu malam nggih. Coba aku tak kenalno sing nomor 1. Kon meneng kono dhisik ra. Wedi coplok. Lah kok lungguh. Ayo ana kono. Ngadeg. Dadi ebuh. Gawon tase mama iku. Mani benion. Ayo. Sing pertama, sing montok coba maju ke depan. Mas. Alon-alon Nduk. Mike penak. Aduh. Sini. Ayo goyang. Goyang. Metune penak begejek. Iya Mas. Lah iki sik rada lenah Bu. Jenenge wong wedok Mas, yo lenah. Wah, lah iki wedok temen Bu. Jajal tak kei goyangan bokong ya Bu. Goyang di bokong goyang. Goyangan bokong lepet ya iki. Ayo coba. Iki. Aduh. Ya apa? Woi. Iki goyangan apa goyangan bokong lepet yang koyok ngene iki. Lek sampean jok sampai piru. Apa Mas? Hah? Oh, ya iki pancene golong-golongane babone pancene Mas Eko. Iku goyangan bokong jajal sing arep, Nduk. Sing arep ta Mas. Lolonan ya mari operasi Mas. Aduh, mari operasi, Nduk. Iya ndak kene banter-banter. Ayo, lon-lon ae. Aduh, gendong. Oh, Joko wedi. aduh, wis majuan. Apa Mas? Tak kerdak sedeng kelambine, Bu. Lah nyene modele kok.
Oh modelnya kaya Lah ngene sing sedeng deng kaya jubah iku jenenge golane Oh umi. iya, mati udah sedeng Awak dhewe golane kupu-kupu malam. Ndak ora kupu-kupu iku sing ning miber. Oh miber-miber kupu yo. Oh kupu. Oke, coba genduk sing ayu. Salim kancil. Coba dikenalno dhisik jenenge sapa? Namaku ta, Mas? Iya, Namaku saya. Meti Yuliana Mas Jaga. Sangat cantik Meti Iya, Mas. Oke, alamat rumahnya dong. Tanggung, Mas. Tanggung kini saya. Iya, wetan kene. Lore curah. Yo ndak wetan di kuburan. Oh wetan di kuburan. Oke, penggaweane Dok. Biasa, Mas. Apa saya? Melijo. Kupu-kupu malam penggaweane melijo. Lah kabeh ya kok jenenge dodolan bengi kok. Oh, dodolan bengi. Iya, saka babat. Aduh, dodol sego babat bareng. Berarti Iya. awakmu sing dodolan di kembang kembar iku. Blas. Tak kira Sing awak. pinggir wetan. Oh, sing pinggir wetan. Iya, jajare Mbok Sira. Aduh, wis kembali ke tempat. Oke, Mas. Dikendangi rek. Ojo ket-ket ya, Dok. Pentase rada ciut. Coba yang nomor 2. Aduh. Wah. Aduh. Nemu ayo sing nang joget iku. Aduh. Aduh. Lah kok aduh, wis. Apa jari ini? Mak medeteng. Wis ngadeg kok. Wah. Yo, aduh. Ayo ngadeg. Loh, ndak usah ngono-ngonoan. Akeh arek cilik. Ya, loh, kowe kate nyang ndi? Ngadeg kok. Ngadeg. Loh, wis. Apa iku? Ayo ngadeg. Loh, kate dipangan menawa salon iki. Lah, wis kate nyang ndi kon meneng kini? Iku mike jalur ndek kono. Waduh. Diwi ke Mas. Diwi ke Mas. Mas, diwi ke Mas. Iya. Mboten teng rek. Marine tak neno apit marine sing duwe salon iki. Oh ya wis, apaan sing ngono-ngonoan barang sih? Oh ya Allah. Lah iki. Lah. Apa? Ora arek iku rasa-rasa. Ora ndak apa-apa padha ae. Ya padha miringe. Aduh, ojo. Mik iki ojo cedek nyang cangkem Duk. Oh, mik iki enak. Lah iki Iya, asli, Mas. Bu. Asli apa, Mas? Aduh, asli lah iki, Bu. Asli apa? Oh, wis asli kaku. Lah, apa-apa sih kaku wong guri. Iya dasar nemen. Ya Allah, susune rek. Lho, jeneng si arek aku iki, Aduh, Mas. cilik susune, Bu. Sing mrikili aku iki Mas jarine. Delok, Dok. Aja. Aduh, lah yo nganak susune cilik. Iya jeneng si anu si arek aku, Si Mas. arek, sayang. Iya. Lah kok si arek saya? Iya. Arek opo saya? Arek dak waras. Les. Aduh nemu di endi Pak Jai koyo ngene rek. Boleh mau direk? Nemu di pinggir tebuan iki. Iya. Rene. Bu. Ayo. Wis menang. Dijegal Joko. Oleh sing sepatune dhuwur. Iya. Wis keleke mampu. Loh, meresona Joko. Waduh reksona opo wis? Kenal lo. Sapa di? Foto dadi watu. Kok berok-berok dhewe tadi. Ayo kenal lo sapa di jeneng? Namaku Mas. Iya. Nama siapa nama malam Mas Jaka. Jeneng loro. Iya. Bengi dhisik apa wak dhisik? Bengi sik, Lah sing Mas. bengi. Perkenalkan nama saya Paramita. Paramita. Iya. Lek awan, Dok. Paralon. Gledek metu lanange tepak nyang paralon. Daya. Aduh. Para apa? Apa tak tahu kok. Do, deremak. Oke. Bayo. Ampun. Gak. Padha lanange didodono dadi rek. Bayo. Wis. Wah. Baik kembali ke tempat. Oke. Ih, loh. Ya. Lah iki wedok. Ngawur ae. Oh, padha wedoke. Ayo sing nomor 3. Hei, kali sebut bergo. Kayak gini. Aduh, saya ngaduk. Enak. Ya, asli Banyuwangi, Bu. Hei. Enak no goyangan itu.
ngono. Ayo gendingan. Aduh bayang. Ayo gendingan. Iye, awas. Iki dudu opo ndak pati joget, Bu? Seksi aku ya, Mas. Aduh, nemen seksi ini, Bu. Wong iki ini dikempit wedi logor paling, Bu. Aduh. Ngawur iki. Anyap, ini mana ndak kajelan? Kajelan tadi ini. Blas yo kok iki. Ndak kate eblas apa Halo, Besti. Oh, tuh, Besti kali nih. sempat bergoyang. Oh, bergoyang temen lek ketok Saking koyo ngene sayang iki. ada ambek Umi ndak munggah iki. Loh, marine nek kadung munggah digawakno kon, Piduk. Gak ada pentung. Iya. Jajak sing bener nyambut gawe iki. Seksi aku. Nemen seksi ini tuh, Duk. Ya Allah, bokonge rek. Aduh, nemu dek endi. Blas yo kok iki. Di mana ndak nyelek kita. Iya, makmu nemu sepone kursi digawe iki. Lanya. Apane pancene iya? Mana waktu itu kang golongane ban-banan. Duduk ya, Nduk. Nggih, coba kenapa? Golokan seri aku, Mas. Oh, gorokan seri apa Iya, sayang? Kakek ngemut. Lah kok kakek ngemut barang? Ngemut permen, Mas. Oh, maksudnya ngemut Ya, permen. bedino tanggapan. Oh, bedino Besok tanggapan. kelanting. Besok kelanting. Ben kunir. Ben kunir. Ben dawa tengger. Oh, Bu kok cek adoh temen saya. Ya iya jenenge laris. Oh, laris pacoan. Yo. Lah, Joko iku melok ae. Joko. Wes, ayo. Bajal. Wes, kenal. Sapa Aku, Mas. Aku Tiara, Mas Alamat Joko. rumahnya? Aku Guciale. Pegawaiane? Ngemut. Oh, ngemut. Dia langsung kembali ke tempat. Thank you, Mas Yoga. Apa? Tabuhannya kari. Loh. Ayo kembali. Oh, Bu. Sarsa. Menawa terima topeng monyet yang arek ditabui kethek iki. Blas ngene Mas Hendra iku. Bo. Ayo. Yang nomor 4. Mas Joko. Ya saya. Mas. Mas. Goyang. Goyang. Ayo Mas, goyang Mas. Tuh, ayo cari sini. Bu. Tuh, kedak. Ate gelut. Tuh. Ayo. Dok, tepak. Apa nih tepak? Tepak nasi gremet-gremet. Ayo. Dok, korek. Beno. Acur kon saiki. Kok grok kon. Meten. Ayo gini. Apa au? Pedot. Apa? Apa au? Kok niki? Apa nih? Buka kartu wis. Apa? Beledos. Ndak wes aku ndak apa wes, Cak. Kok niki buka kartu aku isi loh. Kayak gini. Mau tepak temen. Apa Mas? Kan mulakno joget iku sing lenah, Duk. Iya, nyene lena. Iya, tabuhane lenah. Iya terus. Oh, terus tok. Oh, dolek iki asli model, Bu. Iya Mas, model iki. Iku model sampean. Iya. Model teko ndi Hah? sampean? Ning pasar. Model teko pasar Pasar Lumajang. Dek pasar rumah. Iya. Berarti sampean sing ngini-ngini dembong iki, Nduk. Sambung gendeng aku. Eblas. Gendeng. Ayo coba kenal lo sapa jeneng? Jenengku ta, Mas? Iya. Jenengku Erika, Mas. Erika. Iya, Erika Lah, kok tok. Erika tok. Iya. Aduh, Erika tok. Sikat ya. Sikat dan padat. Iya, masih cendek-cendek ae wis. Umai. Aku, Mas. Iya. Malang dampet, Mas. Waduh dhewe malang. Iya. Kok malang dampet. Yo nek malang yo dikempet, Mas Joko. Oh, wis akeh iki. Oh iya. Bacil. Bacil. Suaranya mana? Oh. Hai. Bapak Jai. Bapak Jai. Thank you sayang. Kok pinter. Iya. Wis kembali ke tempat. Nanggap ya, selesai ya. Takokno mari sunat apa durung? Mari sunat. Hah? Ono sing durung, ono sing mari. Ono sing durung. Durung sih. Sing lek durung? Lek sunat nanggap reoke Pak Jai ya. Lah. Wis kembali ke tempat. Wes. Wis. Oke. Yung pancene kayak. Ayo.
ayo. Oh, mas melepas dulu nih. Iya. Hei, naon? Ayo, sepak. Aduh. Terus. Loh. Oh, mosok wedok. Yo, nemu air hari ini. Aduh. Terus. Enggak sowe kon. Hai sayang. Mas Joko. Loh. Apa? Loh, Mas Joko. Aduh, rusak. Aduh, coplok rek. Aduh, coplok kemitine. Kok ndak dijahit mang, Nduk? Aduh. Kok tepak temen arek-arek iki nemu ndek endi Pak Jaki koyo ngene iki. Wis. Lek Dalam Mas. lek dadi wong wedok iku sing lemes sayang. Kok lemes apa maning Mas? Lek omong ya apa? Hai sayangku. Mas Joko. Iku wedok. Wedok. Lek lanang ya apa? Apa kok? Masih aja dinai buntut kaya ngono lek wedok, Nduk. Apa? Aduh, ketara. Sampeyan ki wedok ta, Nduk? Wedok. Wedok temenan. Makni. Makne wedok tibake. Genduk. Nggih. Wah, yo ngono to, Mi. Nggak laku utang lho, Rek. Ayo, jajal. Halo, Mas. Jajal kenalno sapa Jenengku Ya. Seli Agustin lho, Mas. Oh, sangat cantik Seli Ya iya kaya wong. Oh, Mas yo ayu barang wetenge kaya ngono. Meteng, Mas. Oh, meteng, Nduk. Meteng. Pirang wulan sayang? 10 wulan. Mosok ana wong meteng sampai 10 wulan, Rek? Lek wong wedok kan 9 wulan. Ya lek lan. Kayak banci 12 wulan. Dodono lek banci. Ah iya, Pak. Oh iya, wis. Genduk sing ayu, soalnya diburi mari ini si ana sing kate nyambut gawe. Coba ayo sing ayu-ayu mrene kabeh. Setia kawan bergoyang. Waktu kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira bensin tak taunya bensin. Waktu ku tolong aku gak tahu yang bongol-bongol. Ku senggol-senggol ku kira botol tak taunya pistol. Tembak-tembak dar dar dar, tembak-tembak dar dar dar, tembak-tembak dar dar dar, tembak-tembak dar. Sedia kawan lagi. Bersama Rahayu Audio, bersama Aris Putri
sentil kukira pentil tak taunya pentil. Waktu ku dalam aku gak tahu yang nakal-nakal. Ku singgol kukira botol gak taunya pistol. Tembak Dar dar dar. tembak dor dor dor. Tembak dor dor dor. Tembak dor. Nggih, matur sembah nuwun nggo. Tuan rumah nggih Bapak Angga Putra sampun nyawer sarangan ibu nggih. Ayo Nduk, genduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane ndang diganti tari rampak barong samboyo setia kawan kongkon main dilut-dilut. Yo! Ot cendol. Ya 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 ya. Hehehe. Oh. Mekaten para rawuh. Panjenengan sampun mirsani tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadya bala bandengan nggih para rawuh. Panjenengan kula tur mirsani pagelaran saklajengipun nggih seneng-senengane adik cilik-cilik nggih angelajengaken tari rampak barong samboyo setia kawan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Sabiarsa suaranipun lirom dia samudera. Hei! Oh oh! Oh iya! Rampak barong! Rampak barong! Ambiar-ambiar! Tarik sih! Iya lah. Ayo deh, kepiakno alon-alon ya nak. Ah, oi, wow, yo, oh, hey, up, yeah, ah, hey, ah, lala, ah, yeah, up. Hey, out, ah, out, yeah, ah, hey, oh, ha ha, yeah,
golong ya nak. Hei, yo ngono semangat yo lik. Ho. Ho.
Ayo le. Up. Wah. Lolo. Au. Hey. Yeah. Hey. Yeah. Hey. Ayo. Hop. Hey. Hop. Yeah. Ayo. Hey. Awas nih. Hati-hati nih. Au. Hey. Hey. Ayo le.
Dari rampak barong Samboyo Setyakawan nggih akeh cacahe 5 maceme sampun sonteng dalemipun Bapak Angga Putra, Ibu Angga Putra sekeluarga nggih. Dari rampak barong Samboyo Setyakawan nyambut gawe bebarengan Rahayu Audio Sound System saking Jakarta Tempeh kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Ardis Production Video Syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Ale rampake ditata maneng sing apik jajal kemandene digoleki ya nak. Nggih, dijejerno ning pinggire tari rampak barong Samboyo Setyakawan nggih kalian di syuting Ardis Video Syuting nggih kalian disukani gending mama pamundutan saking Abah Sungko nggih Abah Sungko gendinge penak mama kabur kanginan dados
nggih menika pambukane gending teng wontene tari rampak barong Sambaya Setyakawan nggih ditambahi sak gending Mama niki wonten pamundutan saking Bapak Kampung Sukir gendinge Kendang Kempul Banyuwangi biru-biru kacang lanjaran dados ayo adik lek kate joget monggo ayo adik-adik ngadep mengarep yang syutingan joget sampai sing gede dadi mata rasane ati dan terlita kira-kira apa bisa kacang lanjaran nggih menika gending ingkang angka loro utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Sambaya Setyakawan nggih soalé niki pamundutan nggih saking Bapak Angga Putra nggih jadilane boten main nggih boten dimainno nggih soalé langsung campur sari langen beksan nggih sesarengan biduan reok Setyakawan ele rampake bali-bali nang panggonane yo yo la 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 ya angling garmo
Darmo. Mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari rampak barong Samboyo Setia Kawan nggih pagelaran ingkang angka 4 nggih para rawuh.